Oh ya. Santo samyo ono cara. Diwajine pendadaran Siraksi. Rukun Kumala. Ya. Ayo, ayo. Hey, oh, oh, yo, ya, yo, ya, yo, ya, yo, ya, yo. Oh, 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 ya. Hey, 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 hey. Oh. Koro-koro Prabu Kono Sewan Dono peparing asma kula wayah-wayatan waesa tansah tambah dudira para madyaning praja ngawal tindak ira Sirukun Kumala junjung ing budaya Nusantara yo siang menika Pamirsani sekirang Sri Rukun Kumala yo
Oke. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sugeng siang. Sugeng pepanggian malih sarangan paguyuban senirok campur sehari ada Sri Rukun Kumala yang mana dibawa naungan langsung oleh Bapak Marto pribadi putra penerus ada Mas Hafid Kumala yang mana hadir dari kawasan Gerobokan Lor Kecamatan Gedung Jajang Lumajang Jawa Timur Indonesia saudara. Tak lupa paguyuban kami diundang oleh keluarga besar saking Bapak Tuti Ibu Tuti dalam rangka Walimatul Urus pernikahan Ananda Denis Maulana dengan adik Dina Dwi Sabila, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah, amin amin ya robbal alamin. Terima kasih ya saudara. Tak lupa paguyuban kami bekerja sama langsung dengan YouTuber handal ada budayawan Lumajang Mas Irawan Sukosari Kunir pindah tempat Keding Jember saiki. Terima kasih bos ya. Dan juga didukung penuh oleh audio rental profesional Horek Sound System ada Cong Ajib Audio milik Kang Ajib pribadi saking kawasan ada di desa Kali Wungu Tempeh Lumajang Indonesia. Oke saudara, wes keberagam pertama dongeng Sri Rukun Kumala ada paguyuban ada spesial 4 dadak merak pada siang hari ini dan juga ada spesial dari Bujaga Anom, ada tari Serimpi Sekar Jatilan dan juga seni berot bandengan. Dan untuk para penonton jangan beranjak dari tempat dulu karena akan dihibur oleh paguyuban serang campur sehari ada Sri Rukun Kumala. Selamat penonton, selamat menikmati sugeng. Akhir Sani Nun matur terima kasih. Rukun Kumala Pak Marto Kang Mas Hafid para pamirsa sumangga kami arsa saranipun lerombya ing samudra. Oke, untuk sang ratu kewanten dari keluarga besar Bapak Tuti pribadi, adik Denis dan juga adik Bisa Sabila, nak ya bisa ditumpahkan dadak merak Sri Rukun Kumala. Oh ya. Ya. Ayo. Yo.
ngergani ngerti nang barang atine welas sing kurang-kurang ya ake sepirang-pirang kan ake kembyang ning dunya Oh iya kan ayu ketelo-telo Sri Rukun Kumala sayang no Mbak Opi. iya no mas Ayo no. Ayo rekan saya Jambung Yugo. Ayo Cak Gor, ini Cak Gor. oh janjine atile nang dunya lanang sing siji arep golek dan kelenti mesti biae keturutan nang ati Cok, cok. yo jangan kepilih wong liya hati eman hati pujo nyatane sing kena dipercaya Durangane masam diterobokan panggonane. wis geneng no Kenang nyangon boleh no liya ayo lah pulang. kan bisa ngekani Yo, yo. ngerti no barang ati Yo, cewa cici. sing kurang-kurang kembyang kan ake sepirang-pirang kan ake kembyang ning dunya kan ayu ketelo Ayo no, ayo no. sing kurang-kurang kembyang kan ake sepirang-pirang kan ake kembyang ning dunya kan ayu ketelo-telo Yo. Aile ditumpakno kabeh adike Mas Denis. Ditumpakno nak ya dituwukno kebiaring reok Sri Rukun Kumala. Hey, wonten pamundutan tembang saking Bapak Kampung Yudi Wibisono. Dikei kembyange ati Mbak Opi. Hey, Yo, Yudi Wibisono sing gadah dewa budaya. Yo Cak Imam. Juga untuk para sinoman di belakang bisa naik 1 dus aqua. Tirta Wening oh ada 1 galon. Tibake galon ini dek buri nak. Bisa diantarkan gelas 1 gelas semuanya. Kembyake ati yo mong riko kembyake ati anisun welasi kembyang
Berendam kembali di kawasan Kaliwungu, Tepeh Lumajang, Indonesia. Ada Mbak Ovi. Iya Mas. Baik. Masih oke kembyang Yo. reng taman. Ya iki Bapak Kampung Yudi Wibisono nak yes. Tapi mung siji riko pilihan. Lelo lalo, lelo lalo. Masih oke kembyang reng dunya. Tapi sing ngono aku yo riko. Sing ono tunggale. Kembyange ati yo mung riko kembyange ati anison welasi Ayo nong. isun asih Yo yo yo. Hey. Ada Sri Rugun Kumara. Yo yo yo. Tuto. Hey. masih oke kembyang reng taman. Tapi mung siji riko pilihan. Macem kembyang reng dunya.
Oke, dilanjut. Ada Mas Ulum Hawaware. Ayo leh, sing duwe weteng geblek gedhek nak ya. Gemeter tapi ora ono gledeke. Nah iya. Oh. Ayo monggo dari para penonton, mungkin dari saudara-saudara tantretan dari Bung Denis, Bapak Tuti, monggo sing badhe numpak dadak merak Srigun Kumala, kula biaturi papat dadahe ganteng berubah. Ya, kali berenang kembali ada Srigun Kumala. Mas Hafid, gerobongan gedung Jajang Lumajang Indonesia. Ada Mbak Ike Safara, Daud Srigun Kumala. Mbak Opi, wis keliat suwene bodo-bodo ngindin layon lan cobane yo ake kudu rintungi kalian sabar uli sun nganteni mengerigo nong ati sempurna tapi sing ono parang hang isun biayano mula ake kudu ngrintungi nono uli janji hang wis dibundeli. Budayawan Lumajang, Bung Ajib, ye bro, mahul sonena, matur thank you. Yo, Itun hang isun rasano, luput ambi hang sun kiro, sing bisa maning tiati siji, mergo prahara kang pasti. Serta wis padha ngrestui cuwi uliye nganteni bukase urung nikahan mergo agama sing sepadyan. Srigun Kumala. Bapak Marto Supradi, baik Mas Abid nak ya. Oh, yo, Mengerigo nong hati sempurna tapi sing ono paran hang isun biayano mula ake kudu hang rintungi nono uli janji hang wis dibundeli
Biang sun kira sing bisa maning dadi siji mergo prahara kang pasti serta wis padha ngrestui suwi uliye nganteni pungkase wurung nikahan mergo agama sing sepadyan kaya banyu hang diirisi sing kira ana becake wis suwe uliye dampingi pungkase sing ngerti jodone panas awane nak yo dok mluter-mluter apa maneh yo disawer nak yo nyendak gemeter nak yo. Hei, ta. Tom. Cha. Hei. Ai. Nginang aku jamam saiki nginang. Hei budayawan Lumajang nak yo ayo toreh tandretan kali wungu sing numpak riok. Hei es to yuk kali wungu berenang kembali ada Sri Rukun Kumala. Ayo Mbak Ike. Ayo. suarane koret-koret gawur megane nong duo kok bumi megane melaku iring-iringan ya bebiarangan tangga-tangga ya pada nyambya nong kulon temetes elo nong wetan temetes gede podo pelancaran podo tangisan getelan elo jati kesan gotong-gotongan teko ambulan awak riko nang jero putilan rasane ati kari sing tahan nyawang riko iso tangisan siji nikemyang ana ring taman isen pujalan sun eman-eman saiki inyang suratan alam sadurunge Yo, Sri Rukun Kumala, ada Mas Habib Effendi, Citoy, sing duwe kedung jajang Lumajang Indonesia, Bapak Marto Supriyadi, gerobokan ayo, spesial perform kali wungu kerajaan Jawa Timur Indonesia. Mas Amin, gawur megane nong duo kok bumi megane melaku iring-iringan ya bebiarangan tangga-tangga ya pada nyambya nong kulon temetes ilo nong wetan temetes gede pelancaran pada tretesan getelan ilo jati kesan Betang-betangan teko ambulan awak riko nang jero putiran rasane ati kari sing tahan nyawang riko iso nangis ayo gom joget gom.
Siji nekepyan ana rekaman isen pejalan sun eman-eman saiki ilyang mergo suratan alam sadurunge mekar sendunga akan reko-rekono kula iku wis tak kuwasa sun ikhlas reko-rekono mugi diterima kuwasa. Yo, Tore, dilanjut. Ya Toren mon badhe senompak. Ya Toren langsung maju. Langsung ke anggota dari Cirebon Kumala, oke? Tompak aki kabina ya, jangan sampai badhe sing jajar nak. Yo, cha. Ayo le. Papat datae no ya, ganteng rupane. Masih panase yo gentereng gumeter. Yo, monggo disawer cedak pati rada gemeter ngono lho. Ayo le. Jare paseno nak ya. Hey, oh, demit iki le. Oh. Rada gemeter le. Ayo. Oke ditanjakke sajen kerong permintaan saking Mas Slamet dilajengaken kena ya. Yo. Mas Febi. Yo. Keyboard Express Indonesia iki le. Cek ora mati gemeter ngono lho. Yo, hey, oh. Ayo Mas Yugo, Reno Mas Yugo. KL, konco lawas le. Yo. Aromasa. Ayo rekan saya, Cak Yugo. Ayo Bung Yugo. Bila jauh dari mata sajen kerong Oke bisa naik satu bus aku anak ya. Sebimbang joraku boleh pada baku aku dalam mati Begetas sampai pejam senang sosak pada nerema Bula tak nera sajen kerong bula berdika sana terbun aromansa berdika bula tak bisa lupa Sri Rugun Kumala
Jebi bang jeraku boleh pada paku Sawar sama-sama. dalam mati Ya dalam hati. oh ketasan senang sosan pada narema Terima. oh kedadi ya patena mula kabar dikasih terusna tak ngira saja terong curiga bertabur Karena bulan tresna aku Jaga-jaga Yo. So. Ha. Ha ha. Ayo. Mon ke ibadah penumpak pun, nggih. Jak sampai lopot kafe, nggih. Haus. Hey. Hau. Hey. Hau. Serir ke kepala. Budayawan Lumajang. Audio rental professional music ada Bung Haji pribadi. Cak Yugo. Hoi. Iki kemantene kok ditumpakno melih Bung Denis kekalian adik. Oh iya. Rizal Salvi. Semoga Adik Dwi Sabila. Kekalian Mas Denis kok nunggakaken Mas Yugo. oke. Nggih. Monggo Mas Denis. Ayo. Tak lupa juga ada budayawan Lumajang Cak Yugo. Iya betul dan juga ada Cong Song Ajib. Ajib. Milik Cak Ajib pribadi Kaliwungu. Oke. Putra daerah nggih. Oke. Oh. Hey. KL iki ya. Rekan lama. Oke. Betul. Ada Cak Hey. Yugo. Dan juga ada adik Yusuf pribadi. Matur thank you. Hey. Oh. Dan juga ada Hey. Baiko. Aus. Zeze. Toy. Ayo Baiko. Kira tahun
para senoman. Nanti tolong, biar hitam melihat hitam. Ke para senoman, tolong kirim ke atas panggung pagelaran. Terima kasih. Alam temya hujan ning ati sing kaya hang dikarapi jaluk kunyan kemeja ring tangan nyane sengete srengenge alam temyan hujan ning ati sing kaya hang dikarapi Budayawan Lumajang. Ailang, abilang, hey, hey, hey. Ayo Mas Bula. Zezei. Silken kumaha Oke, ya tore kemanten kepipun penumpang nggih. Lastari niko mun sombong langsung dadak main nggih. Kadung sun wis kuat
dilarani yo sawano kadung sun wis ngeliya kadung sun wis sing kuwang masa ta sing loro ati nang ngarepan mata nyedeng wong liya periye ati kaya-kaya urip isun kaya kesiksa Ada deh. nang ngarepan mata nyedeng wong liya periye ati kaya-kaya urip isun kaya kesiksa urip isun kaya kesiksa Budayawan Lumajang. Iki wis titi wancine Mas Yuko